Jabir kali Kanjeng Nabi iki hubungannya kan santri karo guru. Kanjeng Nabi nggadahi santri niku tiga tipe. Tipe seorang santri, tipologi santri, santrine Kanjeng Nabi niku wonten tiga. Nomor setunggal santri ngaji. Santri ilmu utawa santri ngaji. Jadi contohnya sinten santri ngaji. Ya contohnya salah setunggalnya Jabir iki mau. Terus Abdullah ibnu Umar. Nah niku santri ngaji. Jadi kepanggih Kanjeng Nabi nek pas wayahe ngaji. Ibnu Umar kan tukang nyatet, dadi pas ngaji nyatet. Jabir ngriwayatke. Iku santri ngaji. Dadi cedhake kalih guru krana ngaji. Sae. Keranten mungkin kados Ibnu Umar, Abdullah ibnu Umar, Jabir kan wong sibuk. Dadine sowan Kanjeng Nabi utawa kepanggih Kanjeng Nabi mesti pas wayahe ngaji. Mula kadang Kanjeng Nabi yo ndolani. Pas kangen dolani. Kok suwe ra ketemu mentang-mentang pas ngajine libur tak dolanane. Nah, ngoten niku. Niku santri ngaji. Tipe ingkang nomor kalih santri khidmah. Santri khidmah niku mboten jumung khidmah mawon. Jeneng khidmah niku yo ngaji, yo khidmah. Dadi luwih dhuwure santri ngaji. Santri khidmah. Santri khidmah niku kaya Abdullah ibnu Abbas. Niku kan selain ngaji nggih nderek khidmah Kanjeng Nabi. Kaya Sayyidina Umar, awalnya kan santri khidmah. Sayyidina Utsman niku santri khidmah. Jadi yo ngaji nggih bantu Rasulullah di luar ngaji, entah niku pas Rasulullah perang, napa pedal Rasulullah bangun masjid, pedal Rasulullah berdakwah, niku napa ngancani nderek khidmah. Niku derajate sak dhuwure santri ngaji. Mula kadang kula panjenengan sedaya ten pondok jaman riyen kan ana santri sing mung ngaji tok isine. Wonten malih sing ngaji karo khidmah, ya ngaji, ya nderek nang dalem, nggih nderek roan, nggih nderek ten dapur. Tapi syaratnya kudu ngaji, ora mung khidmah tok, nderek bantu tok. Kadang kan ana sing disalahartikan. Kon ngaji males santrine nang pondok iki. Anane mung rewang khidmah. Ini ku mboten khidmah namine. Mboten khidmah. Karena apa? Karena yang namanya khidmah niku membantu plus ta'allum. At-ta'awun wa ta'allum iku sing diarani khidmah mboten ta'awun mawon. Nah, nomor 3 santri sing paling cedhak, paling tinggi derajate mungguh Kanjeng Nabi. Niku santri syuhbah. Santri syuhbah. Syot ha ba Pak Marbuto syuhbah. Lho santri syuhbah niku napa? Santri syuhbah niku tidak hanya ngaji, tidak hanya khidmah, tapi nggih nderekke simbah yai. Contoh Sayyidina Abu Bakar. Yo ngaji. Terus Kanjeng Nabi pas perang ya nderek perang, Kanjeng Nabi bangun nderek bangun. Jeung Nabi tindak ten pundi mawon niku diderekke kalih Abu Bakar. Ten pundi mawon. Misalnya Kanjeng Nabi ajeng ngaos ten pundi diderekke kalih Abu Bakar. Saking cedhake. Nek mboten Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Wonten jane sahabat yang tidak begitu dekat asline. Maksudnya bukan termasuk khulafaur rasyidin. Khulafaul anbiya. Jajane entek iki. Iki kok. Oh ya Allah, berarti no baju kok. Mboten khulafaur rasyidin, tapi kasebut santri syuhbah sampai disebut kaya kucing. Sebut sinten? Abu Hurairah. Kaya kucing ora kucing kok, Abu Hurairah. Nek kucing nang glibet wae.
Nah niku nglibet. Ngintil terus. Anjung Nabi aja ten putih didereke, dadi sing dereke kadang Abu Bakar, Ali, terus Abu Hurairah. Bareng-bareng kadang. Ten pundi mawon. Dados apa? Sambil ngaji, nggih ngaji, khidmah nggih khidmah, suhbah. Lho kenging napa derajate sampai suhbah kok inggil? Karena dengan suhbah pada kiai, satu kula panjenengan sedaya saged ngaji, ngajine mboten ngaji kitab, tapi ngaji langsung ngaji kahanan. Oh, Mbah Yai kok pas ngeten. Oh carane jamak salat iki jebule ngeten to. Carane wudu ngeten. Oh carane ngadepi tamu ngeten. Carane misale dugi ten pundi ngadepi lingkungan masyarakat ten mriku pripun. Nah, kan sambil memperhatikan. Oh pas wayahe perjalanan Mbah Yai kok ngeten. Nah niku dieling-eling kali Abu Hurairah. Mulane Abu Hurairah ngriwayatke hadis kuat. Ya, soalnya apa? Begitu mirsani langsung diriwayatke, tulis, disampaikan. Kenging apa Sayyidina Ali masuk babul ilmi. Dawuh Rasulullah kan ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Soalnya ngertos sang estu kahanane Kanjeng Nabi wit alit, bahkan Sayyidina Ali sak griya kalih Kanjeng Nabi. Ini Abu Hurairah kan boten setunggal griya tapi ten Sufah. Daleme Kanjeng Nabi ten gene daerah ten Masjid Nabawi mriku. Nek saiki dadi apa? Raudhah. Gene Abu Hurairah niku ten gene Sufah. Sufah niku pojokan-pojokan ana kamar ngoten. Dadine saiki mumpun mboten wonten. Jaman riyen pojok-pojokan wonten kamar gawe tinggal. Damel istirahat. Nah, soalnya Abu Hurairah gak duwe duit. Pernah 3 minggu niku mboten dahar. Ngono nek wong tok akhire saking terpaksa nyuwun Kanjeng Nabi. Lho gak apa-apa, santri kok terpaksa nyuwun kiai ora apa-apa. Kulo ya tahu. Ora kiriman memang mboten apa pake niku nek wis mondoke kadang tega banget kok anak lanang soalnya. Nah anak wedok mungkin ra tega ya. Anak lanang tega. Sengaja ora dikirim-kirim. Wah akhire matur bayai. Matur bayai yo mulya. Sugoi sembarang, baris gak usah bingung. Mondok gak bayar kok bingung. Iki mangan iki sing enak. Ana ngoten. Mula kula riyen jaman ten pondok niku senajan boten saged nyupir, pokoke kula krana nderek dalem, mbaye ngaji ten pundi mawon, kula tetep nderekke. Engko kanggo tukang ngatur supire kuwi mau. Wayahe nek pun leren, turu. Bahaya engko nek gak turu. Soale napa? Khawatire ngantuk. Wong bahayane tindakan-tindakan ngoten kuwi kan nggih. Mangke misale mbayai sare ten mobil, nek supire melu ngantuk lah ya repot. Berat. Nah, kula ndereke ngoten kuwi, tukang ngongkon sopir turu. Terus golek warung. Soalnya enggak mungkin mbayai golek warung rene kan mboten mungkin. Dene sing survei warung sing enak ndi. Ya, dene sing survei. Dadi kohmul kudune ya survei ngerti warung sing enak ndi. Iya. Ojo ngasih lunga adohe tekan endi balik-balik mangane ya no ambe romo. Wah, iku ya wah repot iki. Lah iya. Wis lunga ado-ado. Ado-ado tekan pundi misale anggap mau tekan Kediri. Golek panganan ora iki endi iki panganan-panganan. Ujug-ujug mangane ya ten Solo 3. Ora kelingan aku sampean bib sopi. Dadi tekan suci bar sowan yai pas ditimbali isu-isu kae. Timbali isu-isu pas yai nyuwun sewu gerai rada nemen, timbali mlebet teng kamar. Terus ndonga-ndonga niku to. Balik golek panganan awet gresik kok iso maem ki nggone Solo 3. Wis kumpul kon golek warung ora becus iki. Survei kok. Niku santri suhbah, yo ngaji, yo khidmah. Nggih ndereke plus kudu pengertian ngerti sekabehan. Itu suhbah. Angel sakniki pados santri suhbah. Kenapa kita harus meluangkan segala waktu? Kapanpun ditimbali didhawuhi Mbah Yai harus langsung gas niku. Mas kula putrane Pak Dir Mas Muiz niki. Mas Muiz Wonorejo, putrane Pak Dir. Ngantos sakniki tesih pengen suhbah. Dadi ben wonten Mbah Yai Ploso kok dawuhi
Aku nonggone kene Kabupaten Semarang, kono Salatiga, kono pokoke daerah sekitar mriku. Rene langsung berangkat. Supire mbayai misale beliau khidmah kan teng kene keluargane mbayai Munib. Wonten ten ndi Kuwin niku riyen. Nah, misale didhawuhi, iki sopirku, biasane santrine iku sopirku gek lara mriyang. Aku melu ngadoh. Supire ya padahal beliau nggih sibuk. Oh, tapi wis ditinggal kabeh langsung gas moro Kediri jemput Mbah Yai. Padahal Semarang Kediri dia sak gawe. Tapi begitu Mbah Yai ini balik langsung. Nah, niku. Cara kula iso nyopir paling ya mungkin ngono kuwi. Tapi yang dilalai ra iso nyopir. Dadi ya paling ditinggali nek pas wonten apa, pas wonten apa. Nah niku repote kula. Wis mungkin iki tukang dapur biyen soalnya, mboten tukang nyopir. Dadi ya mboten saged.